karo dimaem. Ayo aja karo dimaem. Ayo sining maning. Ayo maning aja delok atok karo maem dimaem. Hah? Oh. Ayo dimaem gue. Karo jalan ngono. Mas Papa, ayo. Ayo lah. Kasih. Ayo. Kasih ames kerubung. Ayo. Kasih, Mas Kasih, ayo. Aku disawang mawon, apa kali segak. Nggih, alah. Sining maning ayo, alah sining maning ayo. Ayo aja disawang tok ae yo, karo dipangan. Aja disawang. Kangge persiapan lomba makan kerupuk untuk cewek-cewek kagem Mbak, persiapan Kang Mbak. Cepat ayo. Mas Ian salib oleh Pak Eri. Awas, weh. Ayo cepat. Alah. Kocok celing apa ya? Ini bangel apa? Ayo. Malah bebas. Ayo sining maning ayo wis sining maning teh. Selak ames iki. Apa dibengat tok kali copot. Kangge persiapan lomba makan kerupuk selanjutnya cewek-cewek kagem Mbak Mahrin, Mbak Sherly, kalian Bang Salsabila. Ayo Mas Ian. Ayo. Persiapan Cocok atau kok? Nanti saya ya.